Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana ila siratal mustaqim. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Sallallahu ala nabiyil karim. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-qail may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin at-tahirin amma ba'd. Hadratul muhtaramin para alim, para kiai, para ustaz, sesepuh bini sepuh ingkang danget kawula utuh hormati. Sedaya jamaah kagum miwah dan keluarga agung Ibu Nyai Hajah Masudah segenap keluarganipun. Sumangga ngawali atur dalu ingkang mubarakah punika sareng-sareng kawula dherekaken ngaturaken raos syukur dumateng ngarsa di tengah-tengah pandemi tasih dipun paringi sehat wal afiat sehingga ganti anugerahipun Allah taala sedaya kala wau kita panjenengan sami dalu punika saged makempal dhateng masjid punika, dhateng pondok pesantren Al Amnaniyah Talok punika niat hajat ingkang sepindah derek-derek hormat haul akhinal kariman kita idola kita Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang mugia sedaya kula saestu nuwuhaken ridho saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dening Gusti Allah mugia aktivitas kita awalan wa akhiran mugia kacatet kagolongaken amal ibadah kesaenan lan ingkang penting mugi-mugi sak sampunipun acara dipun betani dening Allah taala naminipun manfaat maslahah barokah minad dunya hatal akhirah amin. Salatullah ma'asalamihi mugia tetep kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanthi pangajab kita panjenengan sami minangka umat mugi kagolongaken umat ingkang wajib nampi syafaat Allahumma amin ya rabbal alamin. Pinirawu jamaah kakung miwah putri ingkang tansah dipun rahmati Allah. Berbicara masalah haul tamtunipun tidak bisa dilepaskan dengan masalah kematian. Mergi ingkang kita hauli secara tradisi adalah piantun-piantun ingkang sampun ngrumiyini kita sowan dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang punapa kita hauli punika mesti mboten sembarang tiyang. Mesti mboten sembarang tiyang. Wong-wong niku taksih misteri sedaya ingkang tasih gesang dhateng alam donya punika termasuk kula saha panjenengan sedaya. Artosipun pripun seseorang layak dipun hauli menawi husnul khotimah dan orang-orang ingkang naudzubillah suul khotimah amat sangat tidak layak untuk dipun hauli. Kula saha panjenengan sedaya dereng saged dipun wastani suul khotimah naudzubillah utawi husnul khotimah. Mergi kenging napa kula panjenengan sami taksih gesang. Kok mbok bilih mangke kula panjenengan sami sampun kapundhut nyusul dumateng ingkang kita hauli dalu punika akhinal karim Agus Wasik Amnani. Labet labuhipun dhateng agami ketok, labet labuhipun dumateng umat ketawis niku berarti tandhanipun insyaallah husnul khotimah dan itu layak untuk dipun pengeti hari wafatipun utai tanggal wafatipun ingkang naminipun haul. Dalu punika kita panjenengan sami digerakkan hati kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Wong niki tasih pandemi, tasih PPKM. Kok kula panjenengan sami dalu punika katakdiraken makempal dhateng mriki niku mboten krana napa-napa, mboten krana sapa-sapa.
ananging manah kita panjenengan sami disatukan dening Allah Subhanahu wa taala mergi wontenipun akhinal karim Agus Wasik Amnani ingkang insyaallah husnul khotimah. Bukan berarti niku sederek kula mboten. Ning tondo bukti nyotonipun sampun wonten. Ngajeng sampun kita aturaken labet labuhipun dhateng agami sampun ketawis. Labet labuhipun dhateng umat tipak asaripun sampun saged dipun raosaken dening umat. Sehingga layak menawi kita panjenengan sami dalu punika hormat haul panjenenganipun ingkang tujuanipun pertama. Nabi ndhawuhaken al barokatu ma'a akabirikum. Barokah iku sartane penggede-penggede ira kabeh. Artinya penggede-penggede di sini itu siapa Bapak dan Ibu? Inggih menika wong sing husnul khotimah kala. Labet labuhipun dhateng agami ketawis, labet labuhipun dhateng umat ketawis. Senasa sedanipun tasih usia muda, insyaallah ahinal karim termasuk akabir. Bahagian daripada orang-orang besar di tengah-tengah kehidupan kula panjenengan sami. Sehingga pemilih dalu punika kita panjenengan sami lenggah datang majelis punika niat dari hormat haul tujuan kita lan mugipun kabulaken dening Allah golek barokahipun Allah Subhanahu wa taala. Pertama, kaping kalihipun Kanjeng Nabi ndhawuhaken wa'mal masyitta fa innahu majziyum bi. Berbuatlah sekehendakmu niscaya engkau akan dibalas. Perlu kita luruskan Bapak dan Ibu, akidah kita Islam ala ahlu sunnah wal jamaah tidak mengenal naminipun hukum karma. Hukum karma niku iktikad keyakinan agami sanes. Di tengah-tengah kehidupan beragama kita adanya adalah jaza piwales saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Tatkala kula panjenengan sami urip dhateng donya punika kok beramal sae, piwalesipun nggih sae. Kosok wangsulipun tatkala kula saking ngarsanipun Gusti Allah nggih badhe bakal pikantuk awon. Pertanyaanipun jamaah, kula panjenengan sami nderek haul dalu punika termasuk amal sae napa amal awon? Sae napa awon? Awon napa sae? Lah niki sing mati sinten ta? Kok kaya ngikrar ke wong arep budal teng kuburan. Insyaallah sae. Saenya di mana? Haul niku netepi sunah. Ananging kula panjenengan dadi putra-putrinipun Nahdlatul dan melembaga di tengah umat dening para masyayikh, para sesepuh, para leluhur kita panjenengan sami. Sunahipun dhateng pundi? Wonten hadis ingkang kariwayataken dening Imam Al-Baihaqi. Sanadipun saking sahabat Al-Waqidi radhiyallahu taala anhu dawuhaken kana Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yazuru qatla Uhudin fi kulli haulin bilih panjenenganipun Kanjeng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam punika selalu menziarahi syuhada Uhud, pahlawan di luaran kota Madinah mriku. Niku benjing satu-satunya gunung sing saniki teng donya benjing dhateng swarga. Ngendikanipun Kanjeng Nabi. Dan peperangan itu terjadi di Gunung Uhud punika. Sahabatipun Kanjeng Nabi sedo wonten 17 sahabat. Satu di antaranya adalah Asadullah, singanipun Gusti Allah, pamanipun Kanjeng Nabi, Sayyiduna Hamzah radhiyallahu taala anhu. Dipun makomaken dhateng lembah Uhud. Terus gunung isoripun wonten lembah mekaten dipun makomaken dhateng mriku dan Nabi setiap tahun fi kulli haulin, setiap tahun panjenenganipun Kanjeng Nabi selalu menziarahi syuhada Uhud. Kenapa Bapak dan Ibu panjenenganipun Kanjeng Nabi selalu menziarahi setiap tahun datang pahlawan Uhud? Pertama,
aturaken syuhada Uhud punika labet labuhipun dhateng agami sampun ketawis. Nyawa taruhanipun menziarahi makam beliau di setiap tahun. Tamtunipun Kanjeng Nabi tidak hanya sekedar menziarahi dumuginipun lembah Uhud, kata-kata berkaitan dengan biografi beliau, terakhir jenenge dulure ngomong apik-apik tok sak mestine. Terakhir jenenge dulure. Sehingga saya tidak layak untuk mensampaikan biografi daripada Akhinal Karim. Ingkang jelas Akhinal Karim peninggalanipun di samping dateng talok punika nerusaken romonipun Kiai Sulaiman Toha, nerusaken simbahipun Kiai Muhammad Amnan. Ada beberapa titik yang itu sebagai bukti daripada labet labuhipun Akhinal Karim. Dateng Ringinanom wonten, dateng Bendo wonten, dateng Sumengko wonten. Ini saya sampaikan saged dados motivator, pensemangat kula panjenengan sami urip ning donya kuwi iso ninggal manfaat. Urip teng donya niku iso ninggal kesaenan. Kersanipun manfaat kesaenan dhateng mriki saged dipun manfaataken, saged dipun raosaken kesaenanipun dening tasih gesang. Lan ingkang dhateng alamul barzakh kita dongaken mugi dados amal jariyah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Pertama, bid'ah tersesat tidak ada tuntunannya. Nyuwun pangapunten jenengan jawab nak takok tuntunan sok legi ning pasar legi. Kalau dasar dalilnya insya Allah ada. Dados kula panjenengan sami dadi wong NU, bapak-bapak, ibu-ibu, mas-mas, mbak-mbak, apapun yang diamalkan dening kiai-kiai kita, kula panjenengan sami dalam mensikapinya pokoknya yakin dhisik nak kiai-kiai ini dhewe niku mboten bakal njlomprone umate. Saya ulangi lagi. Jadi apapun yang sudah diamalkan dan bahkan menjadi tradisi dan melembaga di tengah-tengah umat termasuk maulid dados dinin dalu punika, bagaimana kita mensikapinya? Pertama, datang lebetipun manah kula jenengan sami kedah nggadahi keyakinan bilih kiai-kiai kita, guru-guru kita tidak akan pernah menjerumuskan umatnya. Paham nggih? Walaupun wong liya ngeloh-ngelohne piye-piye mboten sah dipun rungokne. Yakinlah terhadap bahwasanya guru-guru kula jenengan saya mboten mungkin njlomprone murete. Termasuk acara kegiatan maulid dalu punika. Kok kula panjenengan sami ora ngerti pancen kula jenengan sami taksih bodho. Dereng makomipun kiai, dereng makomipun ulama. Lah nek mangke kita jenengan sami terus ngaji, insyaallah akan semakin bertambah yakin karena seiring perjalanan waktu kula panjenengan sami bertambah ilmu, ternyata yang diajarkan, yang diamalkan dening guru-guru kita ternyata semuanya berdasar insyaallah. Termasuk mulut dan dalu punika. Berkaitan dengan peringatan Maulid. Peringatan Maulid itu berarti ngiling-ngiling kelahiran. Kalau haul tadi adalah kematian, sakniki ngiling-ngiling kelahiran. Berkaitan dengan peringatan Maulid itu ada semenjak kapan? Semenjak Nabi tasih wonten. Lah kok ngoten nggih? Buktinipun Nabi itu punya kebiasaan puasa Senin dan Kamis. Khusus puasa Senin Kanjeng Nabi pernah dipuntangleti dening para sahabat. Unzila alayya. Di hari Senin aku dilahirkan. Di hari Senin aku dilahirkan. Dan di hari Senin Al-Qur'an diturunkan kepadaku. Niki berarti panjenenganipun Kanjeng Nabi memperingati hari lahirnya. Piyambakipun emut eling terhadap hari lahiripun setiap hari Senin, walaupun dalam bentuk puasa, berarti panjenenganipun Kanjeng Nabi selalu setiap peringatan Bapak dan Ibu wonten perayaan. Nah ini yang perlu kita jelaskan. Jadi di setiap peringatan Maulid ada perayaan. Dalu punika mengeti wiyosanipun Kanjeng Nabi sekaligus merayakan wiyosanipun Kanjeng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaan Ibu dan Bapak, sesuatu menawi dirayakan punika berarti sesuatu kalau ngemu perkawis ingkang ngremenaken napa nyusah
wiyosanipun Kanjeng Nabi dipun rayakaken, berarti wiyosanipun Kanjeng Nabi ngemu suros ingkang ngremenaken napa nyusahaken? Ngremenaken. Dawuhipun Gusti Allah dhateng surat Yunus ayatipun 58. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Ucapno sebab fadli Allah, sebab rahmati Allah, mongko podo bunga-bunga. Jadi apabila kita merasa ibu dan bapak merasa mendapatkan anugerah fadl daripada Allah dan mendapatkan rahmat kasih sayang daripada Allah, yang kesemuanya tersebut menjadikan hati kita bergembira. Manah kula panjenengan sami remen, kula panjenengan sami dipun perintah dening Gusti Allah kan seneng-seneng. Kan apa? Kan seneng-seneng. Tetapi perlu datang mriki kula panjenengan sami duduk niku melanggar syariat apa mboten? Datang mriki kula panjenengan sami saling bertatap muka, bermuwajah, saling senyum, saling sapa. Nabrak syariat apa mboten? Mboten. Datang mriki wonten sedekah insyaallah, wonten dahar pada perayaan, wonten sholawatan. Rak syariat napa mboten? Mboten. Itulah ibu dan bapak. Yunus 58, bilih kula panjenengan sami kok merasa mendapatkan fadl, anugerahipun Gusti Allah, merasa mendapatkan rahmat kasih sayangipun Gusti Allah, kula saha panjenengan sedaya dipun perintah dening Gusti Allah kasun bersukacita. Dari rahmatnya Allah yang jumlahipun tidak bisa dihitung, dan dari fadlnya Allah yang jumlahnya juga tidak bisa dihitung, puncak daripada rahmatnya Allah dalam surah Anbiya ayat 107, inggih punika dipun utusipun Kanjeng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kanjeng Nabi dipun utus untuk merahmati semesta alam. Diri Nabi ini awake dhewe niki menungso. Menungso wontenipun dhateng alam donya. Terkecuali panjenenganipun Nabi Adam kelawan Ibu Hawa punika mesti melalui proses kelahiran. Mesti melalui proses kelahiran. Berarti kelahiranipun Nabi punika pratondo akan menjadikan semesta alam punika mendapatkan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Dan karena rahmatipun Allah Subhanahu wa taala, hati kita akan menjadi bergembira. Mila saking punika kula panjenengan sami dipun perintahkan seneng. Lah wujudipun seneng-seneng kados tindalu punika. Kita kempal, kita lenggah, kita saling sapa, saling senyum, saling bertatap muka, mau sholawatan, dahar-dahar, mujuk-mujuk, mangke rampung punika kuntur. Itu yang sesuai dengan ajaranipun agama kita. Kok dini-dini wonten pertanyaan ibu dan bapak, kapan perayaan daripada Maulidin Nabi punika pertama kali ada? Zaman Nabi dereng wonten perayaan ibu. Zaman sahabat nggih boten wonten perayaan Maulid Nabi. Zaman tabi'in nggih dereng wonten perayaan Maulid Nabi. Nembinipun wonten sekitar abad 6 Hijriah, dados sekitar tahun 600 Hijriah. Dateng kitab naminipun Al-Hawilil Fatawa. Karanganipun ulama besar dalam madzhab Syafi'i, Syekh Jalaluddin As-Suyuti ataupun dipanggil Imam Jalaluddin. Kalau paling seneng nak maca kitab-kitabipun Syekh Jalaluddin As-Suyuti ibu dan bapak. Beliau seorang yang brilian luar biasa. Madhabipun Syafi'i, ahli hadis inggih, ahli tafsir inggih, ahli fikih inggih, ahli sejarah inggih. Karanganipun kitab ada 60 lebih. Sing dikenal di tengah-tengah pesantren wonten tafsir Jalalain. Jalalain itu maksudipun Jalaluruh. Pergi tafsir punika dipun karang dening dua ulama yang kebetulan naminipun sami-sami Jalaluddin. Sepindah Syekh Jalaluddin As-Suyuti ingkang setunggalipun Syekh Jalaluddin Al-Mahalli. Jadi sebuah kitab naminipun tafsir Jalalain. Wonten Asbah wa Nadhair punika nggih karanganipun Syekh Jalaluddin As-Suyuti. Dan Asbah wa Nadhair punika wonten ingkang berbicara dengan
sing cuwilik sing sering kita waos naminipun Lubabul Hadis dipun sarai dening ulama Nusantara Syekh Nawawi Al-Bantani dadi Tangkihul Kaul. Niku nggih karanganipun Syekh Jalaluddin As-Suyuti. Salah satu di antara kitabipun Syekh Jalaluddin As-Suyuti wonten naminipun kitab Al-Hawilil Fatawa. Di dalam kitab punika dijelaskan berkaitan dengan sejarah pertama kali wontenipun Maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pelopor pertama Bapak dan Ibu inggih punika dipun dawuhaken dan kitab punika naminipun Sultan Mudzaffar Abu Sa'id Al-Kuburi bin Zainuddin Ali Buktikin. Naminipun panjang. Sedanipun 683 Hijriah. Berkuasa dateng Irbil. Irbil punika celahipun Mosul dateng Irak. Nyuwun pangapunten wontenipun peringatan sesudah 600 tahun Kanjeng Nabi kapundhut dening Allah Subhanahu wa taala kon nabi wonten peringatan pergi wonten sebab. Sebabipun punapa waktu semanten pasukan Mongol ingkang dipun pimpin naminipun Genghis Khan dengan brutal dan barbarnya meluluh lantakkan dunia Islam dan hampir jazirah Arab termasuk Irak, termasuk Baghdad. Dan Irbil punika kebetulan dateng Irak untuk memompa semangat kaum muslimin Bapak dan Ibu menghadapi gempuran daripada Genghis Khan. Maka dikumpulkanlah seluruh penduduk negeri dengan acara Maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ternyata terbukti Ibu dan Bapak, badhe nguludan semangatipun wong Islam semakin bertambah dan bertambah semangat keberanianipun menghadapi gempuranipun Genghis Khan. Di riwayat yang lain wonten ingkang dawuhaken pertama kali ingkang wontenaken perayaan punika Salahuddin Al-Ayyubi, panglima perang ingkang kondang kaloka waktu zaman perang salib, mempertahankan Yerusalem, ingkang kebetulan Sultan Salahuddin Al-Ayyubi punika ipinipun Sultan Mudzaffar juga mengadakan perayaan Maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tujuanipun nggih memompa semangat pasukanipun pergi sudah lama panjang wekdalipun tempur kalian pasukan Nasrani saking Eropa merebutkan Yerusalem dereng batu-batu. Akhiripun nggih berkahipun Maulid semangatipun berkobar-kobar dipun paringi maunah dening Allah taala, dipun paringi kemenangan dening Allah Subhanahu wa taala. Niku riwayat singkat. Mila saking punika menawi nilai saking sejarahipun adanya peringatan Maulid kemudian diadakan dengan perayaan Maulid ingkang tujuanipun memompa semangat. Mila saking punika segenap jamaah kawula badhe matur di tengah-tengah pandemi ingkang dereng badha, ingkang dereng usai nembe melandai lan mugi-mugi enggal dipun paringi badha dening Allah taala. Allahumma amin. Kula panjenengan sami dimotivasi untuk tidak boleh lemah semangat. Mboten kepareng lokro, mboten kepareng kula panjenengan sami punika patah arang dalam nopo, dalam perjuangaken agamanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan sampun dipun infus dengan adanya Maulid punika kula panjenengan sami kedahipun semakin ke depan semakin bersemangat dalam ngurip-ngurip agamanipun Gusti Allah. Tamtunipun tidak melepaskan dengan prokes. Tamtunipun kula panjenengan sami tetap waspada terhadap adanya pandemi punika. Monggolah kita urip-urip malih dengan tidak melepaskan protokol kesehatan. Yasinanipun nggih monggo nang diopeni malih, manakipanipun nggih monggo nang dipun openi malih, fidaanipun monggo nang dipun openi malih. Apapun yang sekiranya menjadikan Islam punika luhur monggo nang dipun tindakaken malih, dengan catatan berhubung pandemi belum selesai, protokol kesehatan kedah dipun tindak akan minimal nggih pakai masker, jaga jarak, cuci tangan. Niku ikhtiar dohir.
tidak kalah dengan ikhtiar batin ibu dan bapak. Wong Kanjeng Nabi niku dalam berjuang dipun paringi hasil menurut setunggalipun hadis. Dari 4 hal niku zahir sedaya nggih tetep boten ninggalaken batin. Napa ibu dan bapak Nabi dipun paringi berhasil dakwah tatkala Nabi menika masuk dateng Madinah? Sekedhik kalau cerita Nabi niku luar biasa ibu dan bapak. Tatkala panjenenganipun kapundhut dening Gusti Allah niku panjenenganipun Kanjeng Nabi nggadahi pengikut, nggadahi sahabat, nggadahi santri, nggadahi anak buah, boten sekedhik 124.000 sahabat tatkala Nabi sedo. Likur ewu sahabat. Padahal dakwah namung 12 tahun. Datang Mekah 13 tahun. Tidak sehebat tatkala Nabi punika masuk di Madinah dan berdakwah hanya sekitar 10 tahun. Panjenenganipun meninggalkan sahabat sejumlah 124.000 sahabat. Konsepipun napa? Pertama, afsus salam. Punapa afsus salam? Menebarkan salam. Fikihipun assalamualaikum dipun jawab waalaikumsalam. Filosofi ini pun afsus salam punika kula saha panjenengan sedaya ibu dan bapak dados wong NU, dados santri punika di mana saja saged dados pelopor penebar kedamaian. Kunci pertama nek pengen sukses dakwah pokoknya kudu iso menciptakan perdamaian. Pun ngantos kula jenengan sami dadi dai, dadi wong sing berjuang malah ngalor itu gawe rese, sampai ngantos gak akan pernah berhasil. Pengen berhasil dakwah di mana saja bertempat kula panjenengan sami ibu dan bapak, kula panjenengan sami diharapkan mampu menciptakan kedamaian. Pertama, kaping kalihipun ita'amu ta'am. Suksesipun Kanjeng Nabi angka kalih dalam berdakwah datang Madinah inggih menika selalu memberikan daharan. Logikanipun nggih slametan lah niku zahiripun. Paring edaran, paring unjukan dan sebagainya ngaten punika niku nyuwun pangapunten zahiripun fikihipun ngaten. Filosofinipun wong kok gelem memberikan sesuatu termasuk makanan kepada orang lain itu insya Allah bahagian orang yang dermawan. Perjuangan niki berhasil ibu dan bapak niku harus ada pengorbanan. Tanpa ada pengorbanan kalau panjenengan sami tidak menjadi dermawan ora bakal urip agamanipun Gusti Allah. Leres ta mboten? Nggih. Saestu niku sedaya butuh dana, sedaya butuh anggaran. Siapa yang harus berkorban mengeluarkan anggaran untuk kepentinganipun agami nggih kita jenengan sami. Pengen agama maju nggih kudu kula jenengan sami harus berani berkorban. Kaping kalihipun, kaping tiganipun wasilul arham. Napa wasilul arham? Nepungaken sanak raket. Zahiripun fikihipun nggih hancang sanak. Petuk dulur, petuk konco, serawung, interaksi sosial niku zahiripun. Filosofi ini pun ibu dan bapak untuk memajukan agami kula panjenengan sami harus sering komunikasi, harus sering interaksi, harus sering berkoordinasi, bahkan nak perlu harus ada dalam sebuah organisasi. 1, 2, 3 niki zahir sedaya. Afsus salam nggih zahir, it'amu ta'am nggih zahir, wasilul arham nggih zahir. Lah niki gonge nomor 1. Napa qiyamum billail, salat dalu, donga, nyedhep, marek dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Pandemi ikhtiar zahir kudu protokol kesehatan kedadipun tindakan ning aja lali nduk. Kok kene sing muni pun turu kabeh. Pun lali nduk. Sampun sering kita aturaken kula nggih ndereke mawon napa dawuhipun pengurus besar Nahdlatul Ulama dan sampai sekarang tasih kita tindakan, tasih kita amalaken. Kunut nazilah. Nabi niku nate ngamalaken setunggal wulan.
Mergi kenging napa sahabatipun dipun khianati dening sebuah kabilah. Ada sebuah suku nyuwun dumateng Kanjeng Nabi untuk dikirim ustaz, dikirim guru, dikirim mualim. Akhiripun Kanjeng Nabi ngutus 70 qori penghafal Al-Qur'an. Dumugi kabilah punika dumateng suku punika mboten ken ulang malah dipateni kabeh. Akhiripun Nabi duka ndonga dumateng ngarsanipun Allah pundhut nazilah punika namung setunggal wulan. Nabi setunggal wulan kabul. Kula jenengan sami Bapak dan Ibu sampun dipun paringi pandemi dening Gusti Allah 2 tahun. Lan maca donga kunut pirang dina? Sampai sekarang datang Amnania 2 belum berhenti donga kunut. 5 waktu. Tidak hanya sekedar baca subuh, tidak hanya sekedar sholat subuh Ibu Bapak, 5 waktu doa kunut selalu dibaca. Pergi rumah sepancen iki pandemi dereng bakdo, musibah dereng bakdo. Pertama, kaping kalihipun kata pengurus besar Nahdlatul Ulama dalam instruksi ini pun kula panjenengan sami ken ngatah-ngatahaken inggih punika sholawat tibul kulub. Pun waleh ta saniki. Bangun niku lho 2 tahun pujiane tibul kulub blas dereng kanthi liya-liya. Badha salat nyuwun pangapunten tip selalu dibaca. Bahkan subuh kalian maghrib punika dibaca 10 kali 10 kali. Tambah malih nembe kemawon kula maos tunggalipun kitab dateng 4 ayat akhiripun surat Hasr niku ternyata luar biasa. Tatkala ayat punika tumurun, malaikat Jibril merintahkan dumateng Kanjeng Nabi, letakkan tanganmu di kepala. Dawuhipun malaikat Jibril, karena di dalam 4 ayat akhiripun surat Hasr punika saged kagem tombo untuk berbagai macam penyakit. Lau anzalna hadzal qur'ana 'ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun al-ayat. Ngantos akhiripun surat Hasr. Kita baca Ibu dan Bapak punika sampai sekarang. Pergi kenging napa? Kita meyakinkan ikhtiar zahir niku kudu ning ikhtiar batin punika juga penentu. Sepeda malih ikhtiar zahir punika kudu, ikhtiar batin punika penentu. Qadha qadaripun Gusti Allah niku mesti. Ning kula panjenengan sami bapak-bapak dan ibu-ibu juga harus ngerti. Dalam hadis Gusti Allah panjenenganipun Kanjeng Nabi ndawahaken la yuradul qadha illa du'a. Hukum kepastian Allah tidak bisa dirubah kecuali dengan satu namanya kekuatan doa. Mila saking punika ben gak kena COVID-19 di samping ikhtiar dohin prokes dipun laksanakan donga nipun ngantos sudah jutaan nyawa melayang dan sudah jutaan manusia pun juga sudah merasakan bagaimana tidak enaknya terpapar virus COVID. Leres napa mboten? Nggih. Mila saking punika kula panjenengan sami saat punika tasihipun paring panjang yuswa selamat sehat walafiat disyukuri. Salah satu di antara mensyukuri nikmatipun Gusti Allah dijogo kesehatanipun. Pergi hifdzu nafas bahagian daripada syariat dan wajib untuk dilaksanakan. Berarti kok kula panjenengan sami masker niku ibadah. Kula panjenengan sami cuci tangan niku ibadah. Kula panjenengan sami jaga jarak ibadah. Kula panjenengan sami jaga kesehatan secara umum niku nggih ibadah. Mila saking punika akhiran dengan peringatan Maulid Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ugi derek-derek hormat khaulipun akhinal karimatus wasik amnani punika menjadikan motivasi kagem kula panjenengan sami di tengah-tengah pandemi ingkang belum usai. Mugi-mugi kula panjenengan sami dipun paringi maunah dening Allah taala tetap semangat murid-murid agamanipun Gusti Allah. Mugi-mugi wonten manfaatipun lan mugi-mugi kita panjenengan sami selalu dalam lindunganipun Allah taala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma bi barakati suratil Fatihah ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin.
أن تغفر لنا عن ذنوبنا يا غفار ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا وتستر لنا عن عيوبنا يا ستار وتقضي حوائجنا يا قاضي الحاجات وتحصل مقاصدنا وتيسر لنا عن أمورنا أمور الدين والدنيا والآخرة وأن ترزقنا يا رزاق رزقا حلالا واسعا طيبا وتؤتينا علما نافعا يا عليم وعملا متقبلا بالصحة والعافية والسلامة في الدين والدنيا والآخرة ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم يا جميع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد اجمع بيننا وبين كثير الناس من أمة محمد صلى الله عليه وسلم في معهدنا وفي مدارسنا وفي جمعيتنا برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wonten kirang saha langkungipun nyunagungipun pangaksami akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wa lakum minkum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.